man la darolahu. Adunya utawi dunya iku daruman umaiwo. Ladaro kang ora duwe umah iku mujud lahu kedue wong. Wa maluman lan bandane man lamalu kang ora duwe bondo iku mujud lahu kedue man. Bapak Ibu ingkang kula hormati. Dunya niku umai wong sing ora duwe umah. Bandane wong sing ora duwe bondo. Maksudnya ngaten. Kulo jenengan itu hakikatnya di dunia itu tidak punya rumah, walaupun kulo jenengan ada rumah. Lahir kulo jenengan dalam keadaan telanjang, muda, orang ngomong, orang nganggo nopo-nopo. Napa wonten dari lahir langsung bawa helm? Dari lahir langsung bisa nganggo sepatu. Wonten keadaane mesti muda. Sama ketika kula panjenengan mangke suwanten ngersanipun Gusti Allah nggih keadaan telanjang. Mori putih sing nutupi awak kula panjenengan. Kula panjenengan lahir dalam keadaan mata terpejam. Mangke wangsul ngersanipun Gusti Allah nggih dalam keadaan mata terpejam. Kula jenengan lahir dalam keadaan boten saged napa-napa. Dibalik ngalor ngidul manut mboten saged napa-napa. Sami kula panjenengan mangke wangsul ngersanipun Gusti Allah nggih boten saged napa-napa. Atose nopo ketika kula panjenengan melihat bahwa asal muasal kula panjenengan niku boten saged napa-napa. Ketika kula panjenengan saged napa-napa, ngantos gadah montor, ngantos gadah griya, ngantos gadah sawah, kebon. Niku pada hakikatnya hanya titipan. Mergone ketika kula panjenengan langsung ngersanipun Gusti Allah sama sekali setunggal mawon sandal jepit sing arep pedhot bae boten digawake. Gimana? Hakikate kula panjenengan gadah griya. Tapi griya niku hakikate mung titipan Gusti Allah. Jadi mboten pas nek kula panjenengan kok sombong. Dumene niku mboten pas. Mergo sing wajib sombong, sing hak sombong itu hanya Allah Subhanahu wa taala. Kula panjenengan mung hanya menungso sing mboten gadah daya napa-napa. Nek kula panjenengan boten gadah daya napa-napa, kok kula panjenengan kok ibadah boten purun, sing dipulati bondo bae, juga ngapiki rumah bae, gawe tuku sawah bae, tuku motor sing apik bae, nganti lali kali Gusti Allah. Niku kula panjenengan mangke wangsule nggih ayah. Adunya hormatu dunia ini adalah manis, Pak. Manis, enak. Tapi kadang enak niku ndadosake kula panjenengan terjebak. Kados kula panjenengan ngrasakake sate sing main boten karuan-karuan, niku paling rasane ning ilang, nggih mboten.
Nek mau tekan tenggorokan, apa maneh tekan padaran, mau boten wonten rasane. Rasane mau ngilat tok. Niku ibaratnya kilat niku donya kok. Manusia ya ning kilat tok, manusia ning donya niku dilotok. Bayangkan satu hari ya di akhirat, satu hari ya, niku padha karo ning donya 1000 dina. Berarti nek enten tiyang kok umur 100 tahun, niku ning akhiratmu 1 jam. Kadang kematian dunya iso jebak kula panjenengan lali kali Gusti Allah, lali kali ibaratnya bocah cilik niku senenge permen. Seneng nek karo permen setiap bocah cilik mesti gelem kok permen manis. Kadang dikai bakwan boten purun, kai durian boten purun, kai semangka boten purun, kai napa-napa boten purun. Tapi nek diparingi permen mesti purun. Akhirnya diparingi permen terus wong senengane permen. Niku kira-kira sae boten? Boten. Dijar permen terus kali tiyang sepae. Dituwati sak wadah enggak tupake meneh. Ternyata bujae wetenge sakit, mencret terus. Kena kencing manis. Kabeh wong tuwa mek anak yang seneng. Tapi anak boten ngertos nek makan permen terus niku ternyata ndadekake penyakit. Karepe Gusti Allah panjenengan iku lho diparingi sehat, diparingi rasa, diparingi gadah akal, diparingi rezeki ingkang kathah. Niku harapane Gusti Allah nyambet gawe tapi ampun ngantos kula panjenengan supe anggenipun ibadah kali Gusti Allah. Jadi ibadah niku dipersatukan Bapak Ibu. Napa panjenengan nyambet gawe? Iya, aku wingi iso nyambet gawe, nang duwite akeh, nang bentuk beras, nang bentuk lauk, bu gawe sangu ibadah kali Gusti Allah. Lah yo nek ora duwe beras, ora duwe lauk, mau ngelih arep ibadah ya. Wong ibadah itu penting, tapi untuk sarana ben dukung ibadah kudu nyambet gawe. Kudu gadah beras, kudu gadah duit kan ngaten. Tapi nek kalau panjenengan buru duit terus lali ibadah, lah niku ibaratnya kula panjenengan jujur anak permen terus, tapi ora diingatkan bahwa takian permen niku dadekake penyakit. Jangan Pak Budi, jadi kula panjenengan niku kudune ningali ke belakang, asal muasa kula panjenengan niku lho, sesuatu yang tidak ada harganya sama sekali. Mending tai ayam, tai wedhus, tai kebu, sekilo kadang dikai upah, dikai ngumpul-ngumpulake senajan adol nang seniku mboten asal, tapi nek dikai ngumpulake, upah ngumpulake ya pahlawan karo kowe gelem ngumpulake tai ayam, tai wedhus, tai kebu. Iki sak kandhit tak kai duit 10.000. Mboten napa-napa wong. Ngumpulake rabu. Tapi nek sesuatu yang menjadikan kula panjenengan niku mboten-mboten ajine. Didol sekilo kira-kira pinten, Pak? Ora ajine jelei. Kok nganti terbentuk manusia jadi ganteng, jadi wahyu, jadi sehat, jadi kacamata ya wah
ini juga pakaian nggih buat bagus ayu. Kok mboten bersyukur kali Gusti Allah, ora matur nyuwun karo sing gawe kula panjenengan. Kira-kira Gusti Allah jengkel mboten Pak Bu? Jengkel. Kula panjenengan mriki teng majelis mawon atas kersane Gusti Allah. Arep pengen majelis tapi sikile sakit, arep pengen majelis tapi wetenge sakit, arep pengen majelis ndalah mboten lega kan kira-kira. Niku berarti atas anugerah Gusti Allah. Nah, syukur niki kedapura disyukuri dengan harapan kula jenengan supados diwelasi Gusti Allah menika ampun lali anggenipun ibadah kali Gusti Allah. Nah, Bapak nggih, wis iki ngaji terakhir sampun. Ini ngaji terakhir nggih nginjak pun boten ngaos. Terakhir nanti malam